Do kompak ya Pak nih. Sinten ingkang nampi uluk salam kula panjenengan sedaya kula dongaaken kaparingan nikmat iman. Amin. Nikmat Islam. Amin. Pikantuk rejeki ingkang turah tur barokah. Amin. Pakmu. Jamaah. Pakmu jamaah ini kene seokat iki lho. Sik kiwa. Alhamdulillah. Allahumma. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wah, seneng ya Bu ya nang kene. Seneng banget. Wah, iki penjane Pak Lurah kondur dereng menika. Pak Lurah dereng kondur. Piyayinipun ingkang pundi? Piyayinipun ingkang pundi? Oh, Pak Lurah nuwun sewu simbah mengucapkan semoga menjalankan tugasnya selamat di jalan, selamat di kantor, melayani semua warganya yang berbeda-beda pendapat dengan rendah hati. Nggih, asmane sapa kowe nek ngerti penjane Pak Lurah? Apa Pak Lurah asmane sinten? Wahyu Widodo. Oh, sampean dadak takon kok ya. Pak Wahyu Widodo. Nah, kuwi Wahyu Widodo ki ana tegese. Ana tegese apa? Urut saka ngarep aksarane. Oh, Wahyu W. Wene wani ngadepi tantangan segala apapun saja. Ane asli dudu Wahyu Widodo. Siapa? Pawira temen. Wong sak temen-temene kene iki Pak Lurah ora tau gawe riso, ora tau korupsi. Pokoke sukses. Ane Andarbani keluarga sakinah mawadah warahmah. Amin. Z. Yene yakin manembah marang Gusti ora lali habluminallah habluminanas. Cara Jawane wong urip gelem caket karo sing urip, caketa marang sepadaning urip. Une usaha aja nganti punah budaya Jawa sing mapan ana ing desa kene, kelurahan kene. Ki mau asmane dawa lho, Widodo. Ha iya. W. Wene iki pokoke iki Wahyu, wahyune saka Gusti tetep Lestari Widodo. ST iki sarjana teknik. Oh, ana ST-ne to mau. Ana ST-ne. Wah, dipotret barang. Aku tak takon. Lah piye Pakmu? Apa bedane wong motret karo kathok suwek? Iya jelas beda to ya, nek motret ki cekrek, kathok suwek ya suwek kathoke ngono. Bedane ora kuwi. Apa? Bedane wong motret karo kathok suwek. Nek peyayi motret kuwi arep motret dinjen sikik. Agek krek. Krek. Nek kathok suwek krek agek dinjen. Kaya ngene sapa? Ya kabeh sing kathok suwek kuwi. Iki sing kagungan dalem asmane sapa kowe ngerti ora? Sapa ya mau ya? Coba sapa Pak nih? Sapa ya iki mau? Sik kagungan dalem asmane Pak Supriyanto Ibu Kartiwi. Leres nggih? Nah, Pak Supriyanto. Supriyanto ki ya ana tegese. Ana to? Saka siji huruf S. Sukses segala bidang apapun saja. Usaha aja nganti punah resturan nyatane sing do rawuh bengi iki P. Pene pinter lan prada. R. R ramah tamah menghadapi siapapun saja dengan rendah hati, ana sing nyumbang ya ditampa, ora ya ora apa-apa. I. Ini insyaallah muga-muga putra sing dihajati jadilah keluarga yang sejahtera, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mula agamane Islam tegese Islam. Ini ingin selamat laksanakan ane amanat Muhammad. Ingin selamat laksanakan amanat Muhammad. Cocok masuk. Masuk. Oke. Isa iki Pakmu. Ayo terus. Z. Yene yakin marang Gusti Allah. Paringe Gusti Allah eneng bersyukur muga-muga putuku sing dikajati gendang kagungan putra. Ane angu dilestari ning sedulur nyatane sedulur ngendi do rawuh kae sing kono kae. Sing ndi Pakmu? Sing ndi? Tepuk tangannya mana untuk semua kita tahu. Weh. Lah ya ngendi wasane iki apik tenan. Oh, apik tenan ya. Apik banget. Burung rampung iki mau. N. Ning bengi iki mikir utawa Mikir apa? menggalih
Medale apa? Mbah Kantrong kae engko tak sangoni pira ya. Ngono kuwi to. T. Tene takwa kepada Tuhan Yang Esa, takwa ki ana loro, maju karo mundur, tegese maju, nderek dawuhe sing Maha Kuwasa, mundur ngedohi larangane. One alah iki engko Mas aku mangku dorosa lho. ora ngandara. Piye? Nek klambiku karo mbakmu beda. Beda. Nek mbakku kuning. Good morning, selamat pagi. Apa kuwi? Baju kuning lah yang menarik hati. Kaya Kulon kali wetan yo kali. Apa kuwi? Tengah-tengah tanduri pari. Apa? Ayo kanca rina wengi padha ngaji, manut pituture Pak Kiai. Mula ngundang ustad karo dagelan ki beda. Bedane? Ustad urusan sangu tak akan terpikirkan. Ning nek aku dagelan. Danane gelem lan orane pira. Ning ngono kuwi, ayo ngono kuwi ya ming manut sedulurku. Sapa? Wih, iki si Tarto ki. Tarto. Oh, sedulurmu Tarto. Lah piye? Lah sing ngundang aku iso tekan kene iki mergane Tarto. Oh, Tarto sing endi? Lah Tarto ki nek nang kene pernahe kakangku, aku nek nyeluk Tarto kakang. Nek Tarto nyeluk aku Le. Gandeng jenengku ki Kantong. Terus nek nyeluk? Gek sing nyeluk Tarto. Mbok gek mlebu kene Le tok. Lek nyeluk piye balane? Letong. Oh, letong. Ngono ta. Maiki mah aku diparingi dhuwit Tarto. Kok apa? Lho, Lah kok apian timen to? kowe Tarto ki nek karo aku wis balung kingsung. Jan apian tenan ya. Lah iya. Lho, le maringi 500.000 karo 100.000. Kowe milih ndi? Ayo, cetha milih sing 500.000 kok ya. Ya, Ayo sing jenenge dhuwit kok milih sing ming 100, sing 500.000. Aku 100. Ya. Tak bukake wong ganjaran ki dhewe-dhewe. Ha iya. Ya, alhamdulillah. Wih, 100 tenan. Matur nuwun ya ta. Muga-muga ra luka mah kebak. Ya. Apian tenan ya Mas Tarto ki. Wah, aku 100.000 lho. Ndekku 500.000 mesti ya 500.000 tenan. Wah, iya mesti ya. Aduh, tak dongani. Bim salah bim brubuk. Aduh, aku tadi deg-degan aku. Iki piye iki? Lah piye? 500.000 lho. 500.000 lho iki, 500.000 lho iki. Lah iya aku 100 kowe 500.000. Lah ya aku milih 500.000 di 500.000. Lah ya kuwi rak ya 500.000 to. Iki kok piye tok 500.000? Kowe nek ngitung duit ki saka cilik apa gedhe? Ya saka cilik. Iki pira? 500. Iki pira? 1.000. Arak 500.000. Aku dah kali. Ora dakali, aku mah ora tak kon milih. Nek kowe seneng duit iki tenan, ora apa-apa. Kowe seneng dit 100 iki. Ayo seneng duit 100 kok ora seneng. Sing kuwi nek aku. Ya nya. Aku iki rasa tak pek. Oh, iki enggak aku. Ya. Kowe nek seneng duit 100 iki syaratnya gampang. Piye? Wah iso aku ki. Peken duit kuwi ning syarate kowe njukuk duit ki ora ngobahke tutupe. Gampang, iso aku, iso. Ayo nek iso ya dibuka. Ora obah tutupe. Obah ya. Ora ngobahke tutupe. Kuwi jenenge obah. Obah nek ngene iki aku ya ora iso. Uri kowe pikane. Mergane kowe kurang caket karo sing Maha Kuwasa. Carane ndonga. Ndongane piye? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kula nyuwun ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi hajat pinuwunipun ingkang hamengkukati dipun kabulaken. Putra ingkang dipun hajati dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ingkang sami rawuh mugi-mugi kaparingan nikmat sehat, Amin. kuat, panjang yuswa. Muga-muga sedulur iki sing doloro ndang diparingi mari, sing durung panen kek ndang diparingi panenan sing apik ya Allah. Kula nyuwun ridhanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Ya Allah nyuwun dhuwit wonten tangan kula. Wis ning tanganku. Tenane. Ha tilekane nek Kok sekti kowe Pak. wis ning tanganku. Tak tilikane ora percaya aku. Ha ya tilekane nek. Nah, apa aku ngobahke tutupe ora ora.
Yukok duwe ning ora ngobahke tutupe. Ora ngakali Mas iki tenan kok ya. Nah, aku tak takon, iki le iso pading ki lampune iki kenapa? Ya kae ana genset kae. Lah nek jensete ra ono? Ana setrume. Lah nek setrum ra ono, jenset ra ono? Ana kae apa? Kae lho, sing dicelopke kae lho. Apa? Ah ya setrume iku lho sing dicelopke. Genset. Cop-copan. Arep copke nggone apa? Ora cok ngono kuwi. Lah kowe iki minta takoni sebab apa kuwi iso murup sebabe ana alur listrik. Ha iya, ana genset. Ha nek genset anu karo listrik ora ana ora iso murup. Ya ora iso. Ana aku iso murupke. Ora percaya. Ha nek kowe iki selalu ora percaya karo bojo. Ora. Oh, iki iso murup. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nyuwun lampu menika tanpa genset tanpa diesel saged murup. Lho murup. Murup. Ndek bojo siji. Ajak wong golek pangan ki abot, Cip. Penak nyinden anggerane maneh-maneh. Karo bojomu ora ana. Oh ya. Matur sugeng kanca pengawit sedaya, sak pangripun saking mriki kula dongake lancar laris sehat. Nggih. Ora rumah kok sampean iki saiki rada pinter. Lah aku ya sekolah kok biyen. Dadi singkatan apa wae ki iso. Ayo, gumun aku yan karo kowe iki, Pak Nik. Ora mung gumun nek cara Banyumas ki ngarani telo gantung gandul. Gandul. Nek nangka nangka. Nangka. Nek letakon telo gantung loro nangka tok ya gandul-gandul nangka tok. Ah kepriwe sih kabare apik-apik bae lah. Nyong ya kayak kiye ngono. Iya, tetot. Ha nyong ya iya. Kowe iki jenengmu sapa jane? Jenengku ki Asih Lestari yo. Sapa? Asih Lestari. Nek jane ora asli ora apik nek iki. Kok iso ora apik piye to? Dilih wangsa Subali. Wangsa Subali? Tegese wangsa Piye? Subali. Tegese apa tegese? Wonge ora sepira, susumu kaya bal poli.